Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara, wabil khusus sahibul bait pengajian dalam rangka tasakuran khitan atas dikhitannya tasakuran khitan Akbar Pratama Yongki Aprilianto. Yang bertempat di desa Opoi Selambur Kecamatan Geger Geger Kabupaten Madiun. Bapak Ibu warga masyarakat Madiun rahimakumullah. Alhamdulillahirrabbilalamin, pada malam hari ini kita semuanya dapat berjumpa di satu acara yang baik dan mulia. Walaupun apapun keadaannya, kita syukuri alhamdulillah. Mungkin dalam sejarah pengajian yang pernah saya datangi, ini adalah tempat pengajian yang paling kecil. Nyelempit ning mburi omah. Tapi alhamdulillah. Mudah-mudahan sempitnya malam hari ini bisa menjadi besok luasnya di surganya Allah. Pak, HP-mu flash-e murup kuwi lho. Oh, cah desa. Sing urip kuwi lho, sing urip ora ngoleh lho. Diwalik, Pak, diwalik. Wis HP-ne cross. Bapak Ibu yang saya muliakan, tempat terbaik adalah tempat di mana tempat tersebut pernah diselenggarakan pengajian. Maka Kanjeng Nabi sendiri sering memerintahkan kepada kita untuk nawiru buyutakum, sinarilah rumahmu dengan cahaya Al-Qur'an. Maka malam hari ini kita semuanya hadir insya Allah mengikuti pengajian. Di dalamnya ada ayat-ayat Al-Quran. Di dalamnya ada ayat-ayat kalimah thayyibah. Di dalamnya ada sholawat. Di dalamnya ada mau'idhoh hasanah. Maka saya berdoa tempat ini menjadi tempat yang terbaik. Amin Allahumma. Amin. Walaupun rasanya kurang baik karena di atas meja kosong enggak ada apa-apa. Ibu bapak yang saya muliakan, tasakuran
adalah merupakan tradisi yang sudah lama dijalani oleh bangsa Indonesia. Tasyakuran adalah merupakan perwujudan dari rasa terima kasih kita kepada Allah. Maka syukur itu artinya terima kasih. Barang sudah saya terima, kembali saya kasih. Kalau dikasih kemudian masuk kantong, itu namanya bukan terima kasih, tetapi terima kantong. Kalau kita menerima kemudian masuk bank, namanya bukan terima kasih, tapi terima bank. Nah, terima kasih atas apa? Atas segala karunia yang Allah berikan kepada kita. Maka hidup itu isinya cuman ada dua. Apa isinya? Suka dan duka. Kalau suka kita bersyukur, kalau duka kita bersabar. Yen ono senenge awake dhewe ya syukur, yen ora ono senenge awake dhewe ya sabar. Cuman dua itu tok. Lah. Maka manusia yang selamat itu apa? Iki sone saya suwe saya mati ya. Bunti tukang sone. Apa cah? Sone bosok layare mati, wedange rong teko. Komplit. Cek cek ayo Mas, Mas. Sone Mas, sone Mas. Mosok son karo sempritane banser luwe banter sempritane banser. Cek cek. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, syukur itu adalah merupakan wujud bagaimana kita mencintai Allah dengan mengedepankan rasa terima kasih. Nopo layare mati? Nyimpun. Tak wenehi solusi. Mergo sone cilik, layare mati, pengajiane bubar mawon. Baikilah delok aku ning balik pagari malah aku kaya pengajian ning penjara. Masuk masuk enggak boleh. Bukan enggak boleh, sudah penuh. Iki ra urun cerewet. Ibu bapak yang saya muliakan, Kanjeng Nabi itu menjadi role model, menjadi suri tauladan yang bisa kita contoh bagaimana ketika menghadapi suka dan duka. Bagaimana cara Kanjeng Nabi bersyukur dan bagaimana cara Kanjeng Nabi bersabar. Kopine teko bersyukur, kopine telat teko bersabar. Duwe bojo ayu menengan bersyukur, duwe bojo elek cerewet bersabar. Oh, cangkeme kurang ajar. Duwe bojo ayu menengan bersyukur, duwe bojo elek cerewet ijolno cangkeme. Nah, bagaimana cara menghadapi duka menurut Nabi? Kanjeng Nabi itu punya resep. Kalau dikasih sesuatu yang kurang enak atau berduka, beliau menghadapinya dengan diam. Jadi Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu. Kalau dikasih kebahagiaan bersyukur, sikapnya adalah wa amma bi nikmati rabbika fahaddis. Kalau menerima nikmat dari Tuhanmu, berikanlah kabar
gembira. Tegese napa? Sifate wong mukmin niku lak seneng ngomong, lak susah meneng. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lak seneng ngomong, susah meneng. Menawi tiyang geger sak walike. Seneng meneng, susah ngomong. Lah niku berarti awake dhewe ora meneladani Kanjeng Nabi. Nah. Mila nyuwun sewu. Seharusnya yang mengetahui kesusahan kita itu hanya diri kita sendiri-sendiri, masing-masing. Enggak perlu diwarak-warake. Maka berulang kali saya bilang, nyuwun sewu. Ikhlas itu ciri-cirinya diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Tapi lah niki soal son kula kudu ngomong, soalnya sone ra penak belas nih. Jan niki sone gede. Mong operatore rung pas. Ketoke wae masih tindak mriki nguyuh ora cewek. Ayo Mas dandani Mas, la ora diwalik wae. Operatore ngaji, aku dadi operator. Aku iso lak kon dandani son. Aja. Mau ketoke dienggo nyanyi mbak enak. Jal Mas. Dongake muga-muga tukang sone dadi son sing paling gedhe. Sak RT. Lumayan. Mriku layare pun murup. Jurasa cerewet cangkeme. Nah. Kita hari ini wujud rasa bahagia dari Sohibul Bait. Iki tuan rumahnya jenenge sapa? Eh? Mas Apri. Sapri. Apri. Sapi. Apri. Oh, Apri. Sing wetenge gedhe iki to. Oh. Mesthi manuke cilik. Mas Apri, bojone Mas Apri jenenge Bu Apri. Bojomu sing ndi, Pri? Oh, kae. Sing lanang elek kok sing wedok ayu ya. Iya. Iki berarti sing lanang bersyukur, sing wedok bersabar. Sing lanang bersyukur duwe bojo ayu kaya Eli. Eli sabar duwe bojo remuk kaya Apri. Pira-pira disyukuri ya Apri ya. Nah, bagaimana cara Kanjeng Nabi menyikapi rasa syukur kita kepada Allah? Niku wau. Wa amma binikmati rabbika fa hadis. Awake dhewe niku lak seneng kon woro-woro, Pak. Lak susah kon meneng. Maka beberapa waktu yang lalu pas kula mulih saking Mekah, kula cerita nih. Wong Mekah niku nyuwun sewu tiyang Arab secara umum itu kalau sakit yang dituju bukan rumah sakit. Tapi orang Arab itu kalau sakit yang dituju bukan rumah sakit tapi memperbanyak sedekah. Kok awake lara, Pak? Itu tujuan pertama bukan rumah sakit, tapi ngetokke sedekah. Karena mereka meyakini as-shadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah itu bisa menolak bala. Sakit itu bagian dari bala. Mila kok jenengan sesuk ditakdir haji utawa umroh, napa pas haji mawon? Mila tak dongake. Kalau insya Allah sesuk mangkat kaji, tiang geger kabeh tak dongake. Semoga segera dipanggil oleh Allah. Segera dipanggil Allah untuk haji dan umroh. Urung rambung wis amin.
Wong-wong Arab niku lak sedekah, Pak. Napa meneh panjenengan pas haji, tepatnya pas wukuf. Itu kalau sedekah edan-edanan. Nasi lasbok niku sak kontainer. Didom-domke teng jamaah haji ini. Begitu dibuka lasboke nyuwun sewu, isine ayam utuh. Diuncal-uncalake teng jamaah haji ini. Sedekahe napa? Jeruk sak trek. Apel sak kontainer. Sami persis tiang selembur. Nah. Apa? Persis kaya tiang selambur. Sedekah jeruk telu ngenteni tonggone loro. Baru gawak ngene. Nah. Coba Anda bayangkan, orang sakit saja itu yang dituju bukan rumah sakit, tapi yang diingat-ingat justru sedekah. Kalau dalam kitab Wasiatul Mustofa niku beda meneh ngeten. Kita itu kalau sedekah sebisa mungkin dilaksanakan sepagi mungkin. Soalnya apa Bapak Ibu? Kenapa di pagi hari kita harus segera keluar sedekah? Karena bisa jadi di siang harinya Allah menurunkan bala, tapi bala itu kemudian ditarik oleh Allah gara-gara disedekahi di pagi harinya. Sing kudune di siang hari kita mendapatkan bala, bala itu digagalkan oleh Allah karena tertolak dengan sedekah di pagi hari. Mila sedekah sepagi mungkin. Apa meneh dina Jumat? Mas Apri dina Jumat nika tak kei cara gampang li. Umpamane kowe ndrejeki. Setiap Jumat pagi kowe ning ngarep omahmu mok kei sayuran, mok bungkusi macam-macam sayur. Ono lombok, ono nopo berambang, kayak kene ngarep omah plastiki. Sedekah Jumat yang butuh silahkan ambil. Gawe 50 bungkus kayak 25 bungkus sak isomu. Itu akan menjadi tolak balak untuk keluarga kita. Saat ini sing nembe marak Jumatan, sedekah Jumat. Bar Jumatan biasanya diwenehi nasi bungkus. Milo Apri sing ora tau Jumatan, saiki rajin Jumatan. Jumatan ping 5 lemu gitu loh. Tapi lucu nih wong Jumatan gitu. Ngrungokke khotbah kabeh turu. Begitu rampung Jumatan wancine dum-dum sego melek matane. Nah, demikian juga dengan hal baik yang kita terima. Kita diperintahkan oleh Allah untuk mensyukurinya. Syukur niku wujud yang paling gampang wajahe sumeh. Mila jenengan pirsani. Wong lanang menehi nafkah wong wedok. Kok sing diwenehi merengut, kira-kira sing lanang lara ati napa mboten? Seloro ati. Kalau kowe iki jawab mboten jelas, awakmu kaya pohon pisang. Punya jantung tapi enggak punya hati. Padha Pak logikane. Kita itu kalau memberi orang yang kita beri ora semana mesem mawon mboten, sing menehi mesti seneng. Logika itu harusnya kita pakai. Disitulah kenapa kemudian kita diperintahkan untuk bersyukur dengan cara tiga hal. Berapa Bu? Tiga. Yang pertama, asyukru bil lisan. Syukur dengan menggunakan lisan. Biqauli alhamdulillah. Tapi ingin nyuwun sewu, tidak cukup dengan hanya kalimat alhamdulillah. Yang kedua apa? Asyukru bil qalbi. Syukur dengan menggunakan hati. Lisane ngucap alhamdulillah, atine melu bungah. Mila awake dhewe niku lak tetampa ora kena mrengut. Coba jenengan bayangke, Pak.
diwenehi mawon merengut apa meneh dijalui. Mila wong wedok lan dinafkahi karo sing kakung, berapapun jumlahnya disyukuri alhamdulillah, atine yo nderek bingah, ora kena merengut. Mungkin lah nafkahi titik pripun geus dibelanjake sesuai dengan jumlahnya. Insyaallah pira-pira cukup. Nafkahi 100.000 sebulan cukup. Lawe uyah. Gampang mawon. Sebulan dinafkahi 50.000 cukup, cukup. Nggih tuku apa? Kalender. Dadi ben mangan kon nyawang kalender. Pokoknya disyukuri mawon. Lah jenengan seneng bunga akan ada peningkatan. Mila kula katwau sone rapenak tetep kula bunga supaya sone meningkat. Tegese napa? Saniki masih ning isor engko bar pengajian tak uncalke dhuwur genteng. Ayo le alon-alon dandani le. Semangat, semangat. Ya, semoga-moga tukang sone segera didatangi oleh Israel alaihi salam. Apa iki? Jae. Wah, ketoke si Ar, sapa jenenge mau? Apri iki tukang utang. Dipo Star Finance wae. Wes tukang utang we pri-pri ngono. Sampai adiae muk, lha iki lho. Dipo Star Finance solusi kredit otomotif. Lah pri-pri. Kayak nggih mbayari aku ki yo kredit iki. Pri-pri. Kopi sampai gelasnya kreditan, tisu era kuat tuku nih gini lah. Kok ketinga lu? Kulo lagi wangi rapi, jadi lah ndelok wong gawe kopi teng klepret ini kelingan kepet kulo. Kula niku lak santri niku nyuguh tamu, Pak. Gawe wedang niku kula cek. Kula cek. Mboten asal teng klepret ngoten kira kena. Kula iki risi. Soale wong kula niku resikan. Lho kula niku lak teng toilet umum niku. Kenapa saya itu selalu bawa tisu? Satu, saya enggak suka basah. Nomor dua, ketika saya keluar dari toilet bar kula cewok. Niku kula resiki dhisik. Jadi jangan sampai mulut toilet itu basah dan kotor ketika saya pergi meninggalkan toilet. Kulo lapi dhewe niko. Dadi kulo lapi sehingga orang yang masuk kemudian orang ngrasani. Iki mesti nganggo sapa to kok jorok men. Lah awake dhewe kadang-kadang mboten, Pak. Masuk toilet umum niko. Begitu masuk, ya Allah. Air di mana-mana, tengklepet lah kulo mboten, Kang. Tak lapi ngene. Itu dalam rangka napa? Dalam rangka menghargai diri saya sendiri. Kalau diri kita sendiri tidak bisa menghargai, bagaimana menghargai orang lain? Coba jenengan niko praktekke. Lak teng toilet umum, apalagi toilet duduk, sebelum Anda tinggalkan, pastikan dalam keadaan bersih. Kalau semua orang punya konsep niku, Pak nyuwun sewu, toilet itu akan resik terus. Karena wede sak geleme, Pak. Kadang nguyuh ning toilet duduk, nguyuhe karo ngadeg. Sehingga uyu niku klepret-klepret di pintu toilet. Cewek kadang-kadang ya ora malah mung ditutul-tutul ke tembok. Mila temboke toilet umum niku rata-rata kuning-kuning. Bekas uyuhe Apri kira-kira. Sabar Pri, sabar. Kiai ini cangkeme bosok cangkemmu. Ora mung layare sone ya bosok. Sabar, sabar.
Sabar niku enten watese napa mboten? Mboten. Sing duwe wates mung kulon praga. Sabar beri sabar. Aku ngerti, iki sak kandel iki ra amplop. Mesti rokok. Lah lak tenan. Ndelok apa iki layare mati? Ya wes luwe becik layare mati daripada matamu sing becek ya. Oh, sambat. Nah, Ibu Bapak rahimakumullah, eden. Termasuk salah satu mensyukuri nikmat Allah itu dalam hal yang bersifat pribadi. Contoh menikah. Contoh syukuran anak khitan. Maka disitulah kemudian muncul istilah walimah. Dasarnya apa? Kanjeng Nabi dawuh, aulim walau bisat. Bersedekahlah kamu walaupun hanya dengan memotong satu kambing. Walimah niku intine apa? Inti walimah niku mboten pengajian. Tapi inti walimah niku mangan-mangan. Mergo walimah niku artine jenengan diundang untuk makan enak. Dadi acarane Apri niki sing paling penting, mboten pengajiane, tapi mangan-mangane. Wiki mbok ya bersyukur malah garing-garing cangkemmu kuwi garing-garing. Wiki ngundang aku ra melu urun. Niku mboten salahe tuan rumahe, salahe panitiane. Lah jenengan ra iso nonton layar pun buka HP dhewe-dhewe buka YouTube. Ora duwe paketan, ketok rupamu kere. Layar mati, kon buka YouTube randhe paketan. Lah ya mumet ndas kuwi. Lah kuwi ya lucu kok. Diwene BLT malah nggih tuku paket kuota. Nah, walimah itu nyuwun sewu. Niki walimah itu tasakur lil khitan. Walimah yang diakibatkan gara-gara sunatan. Posisinya kalau kita diundang walimah, Kanjeng Nabi dawuh, "Idza da'a ahadukum ilal walimah falyatiha." Kalau kamu diundang untuk hadir walimahan, maka hendaknya dia datang. Ora kena ora teko. Kecuali duwe alasan. Falyatiha, hendaklah dia datang. Mila jenengan iki dugi mriki minangkani undangane Pak Apri lan Bu Eli. Nah, wong kaya kula niku lak diundang walimah, kula biasane pas poso. Bagaimana cara mensikapinya? Kaya kula wingi nasihat pernikahan anaknya Jenderal Mabes Polri bintang 2. Nikahan. Saya diminta untuk memberikan nasihat pernikahan. Kebetulan kalau di Jakarta saya itu dikenal sebagai ustadz yang sering diundang sama pejabat, artis, dan silit British untuk memberikan nasihat pernikahan. Mila nyuwun sewu, kaya tahun ngarep niki insya Allah Mas Deni Caknan rabi. Nah niku mesti nasihati mesti kulo. Karo sapa? Tunggu saja, yang jelas tidak dengan Apri. Karena Deni gak seneng wong lanang, senengi wong wedok. Kulau ini pas diundang ini kok pas kulau poso. Tuan rumahnya dawuh, Gus monggo dahar. Saya tidak makan tapi saya mendoakan. Soalnya enten dalile. Napa dalile? Idza da'atukum fal yajib. Kalau kamu diundang, penuhilah undangan itu. Fa'in kana sha'iman fal yasil. Kalau kamu dalam keadaan berpuasa,
maka doakanlah tuan rumahnya. Dongake. Sapa anakmu jenenge mau sing sunat? Akbar. Anake sing ndi? Oh, tak pikir iki. Bar. Oh, jenenge Akbar. Muga-muga sok rezekimu yo Akbar. Amin. Aja kaya kancamu sing Akbar ndase tok. Umpama jenengan diundang resepsi pas awan-awan jenengan poso, jenengan dongake. Kalau yang didatangi resepsi pernikahan, jenengan dongake, selamat menempuh hidup baru. Kok sing ditekani bocah sunatan, jenengan dongake, selamat menempuh bentuk baru. Bentuke anyar, Pak. Akbar, wis diketok rong manuke. Wis beda bentuke. Ning yo aja mok padake karo bapakmu. Padha ra Pak, ngono yo aja. Nah, wa in kana muftiran falyut'im. Kalau kamu enggak puasa, disuguh kon mangan. Amila Mbah, monggo ampun disuguh dipangan. Monggo Mbah. Delok Pak, isine apa delok? Pengen ngerti aku. Gorene sak wadahe. Inilah suguhan Apri dan Bu Eli. Kok wadahe gede kok isine titik ya kata dia. Mbah tenan, isine telu. Tak pikir wadahe gede. Roti 1000. Resoles 1000. Kledek-kledek turan bodoh. Unboxing. Iki tukang layari sapa to tukang layari iki? Woi tukang layar, layarmu mati. Sapa iki? Camat kuru telat jan. Rene Pak Camat. Camate tau mangan apa ora ta iki? Delok jajanmu ki mendelok jajan. Lah aku ndelok jajan cilik camate teko sak mene iki. Monggo Pak Camat. Kaposek yo teko. Kaposek iki pengajian aja telat to, Ndan. Sopo jenenge? Oh, Karyanto. Karo Ndan Ramil. Untung we. Iki kaposeke Karyanto. Oh, iki sing terkenal ning TikTok e. To ganjil to. Karyanto. Iki NO. Ngopo meneh kowe rene? Oh. Apa suguhane? Sik aku tak takon, lah aku nyekel mic. Iki carane aku mangan ke piye? Masa aku pengajian karo ngene? Sing cerewet mau mikir mati nyoba, tak kayak nyoba. Apa Mbah? Oh kena pager. Ya maklum wong kunjaran kok. Nah, ngomong-ngomong soal walimah, walimah niku bentuknya macam-macam. Walimah. Ada walimah yang disebabkan karena pernikahan. Namanya walimatul urs. Napa Bu? Walimatul urs. Kulombian zaman Rabi ora ana walimah. Soale napa? Ora kuat gawe undangan, ora kuat catering, ora kuat macam-macam. Milombian kula rabi niku namung ijab tok. Estu. Tapi itu ternyata lebih membahagiakan daripada awakmu arepe rabi dewange utang, ketoke mewah, rampung rabi kere. Enten mboten sing ngoten niku? Kathah. Oke. Gayane mas kawine mas-masan. Bar telung bulan ning penggadaian.
nggadekke mas kawin. Lah kula mbiyen rabi mawon, Pak, wis blas ra nganggo acara. Mila foto-foto pernikahan kula jarang. Soale napa? Ora kuat ngundang tukang foto. Soale kula gak ada prinsip. Pokoke niku ijab mboten resepsi. Akad niku hukume wajib, resepsi hukume sunnah. Wong sakniki demi nuruti gengsi nyuwun sewu, dewangi utang-utang. Men ketok pengajiane mewah. Gini apa mboten? Men ketok pernikahane mewah. Bapake polisi pengin ngrabekke anak. SK-ne polisi dilebokke bank. Dinggo utang. Sapa jenenge? Karyanto. Mila cah-cah nomi cah ya, lak rabi-rabi wae le. Neng KUA gratis. Mas kawin gak usah mahal-mahal. Karena keberlangsungan rumah tangga menjadi rumah tangga yang sakinah itu tidak ditentukan dengan mas kawin yang mahal. Bukti nih, kata mas kawin nih kuatah gede-gede, yo pegatan tok. Mila ono artis yang gaweane rabi gaweane pegatan. Yo binaan kula. Sopo? Nikita Mirzani matamu. Wong niku lak ada seudon kali Nikita Mirzani lek. Lah kula mboten. Menungso modal Nikita niku nggih tetep kula openi. Soale napa? Ni seger matamu seger. Cangkeme seger iki lho. Seger kuwi bonus, Cuk, bonus. Sing penting ngaji. Nikita niku, Mbah, niku prejengane ngoten niku, tapi wong nggih salat. Islam teng Indonesia niku antik. Bapakne preman, anake juara TPA. Nggih biasa mawon. Nggih napa mboten? Niku Islam teng Indonesia, Pak. Ana tiyang ra tau Jumatan. Tapi yo ora seneng lah Jumatan diganggu karo wong. Nggih napa mboten? Niku Islam. Sementara wong Timur Tengah niku nyuwun sewu. Nganggo pakaiane berukut tapi kathah sing ora salat. Wong Indonesia pakaiane buka-bukaan kaya Nikita Mirzani tapi salat. Yo gedhe. Pahalane. Kok tak kira susune cangkeme. Kowe malah mbayangke. Ora bahaya ta? Shalu ala Nabi Muhammad. Mila sing caca lanang wile ya, lak pengen rabi ndang rabi yo. Mbak-mbake yo ngono nduk. Kowe iki lak pengen sakinah, ora usah kakan penjaluk karo bojomu. Apa mbien Mbak Eli dirabi karo Mbak Apri langsung sugih? Mbien Apri pas ngelamar awakmu sugih napa kiri? Jawaban beri. Kowe mbien ngelamar Eli wis sugih apa kiri? Ketoke lak Apri iki ngrabi Eli wis sugih. Soale lak kiri, lah ora mungkin Eli gelem nampa tak kandhane. Ada yang bilang, oh berarti Mbak Eli matre. Oh salah, gak ada istilah cewek matre. Yang ada cowok kere. Betul bu? Lah Apri rasuge ya paling bojone mung kaya mak lampir. Pat mawe si Eli ben guyu nutupi cangkeme ngene kok. Tak pikir isin. Bono ora pamer gelang. Sampe ngeli ku ya ngono ya Allah gelange ya Allah.
Wis kaya toko Mas Berjalan iki lho. Pancen kan mau dandani jilbab terus ini. Menikmati hidup. Beda karo mburine ibuke, kan mau ngempet tangan. Tak pikir mergo khusuk, bolno ora khawatir gelang karete ketok. Seiki menarik bahasane menikmati hidup. Ngomong kalau kalian tak kandani. Jadilah orang yang bisa mencari uang dan bisa menikmati uang. Kuatah tiang niku Pak, kanca-kanca kula sugih. Iso golek duit tapi rasa menikmati duit. Duite ditumpuk-tumpuk, alasane nggih masa depan, urung nganti masa depan wis setruk. Lah cara menikmati uang niku pripun? Nyeh. Oh, kowe setruk kowe. Cangkeme udi iki. Allahumma mari amin. Semangat. Mulai pengajian setruk ilang iso ngaceng meneh. Amin. Pokoknya semangat. Ngalahke lara niku mung siji. Ora kena nglokro, kudu semangat. Bojo kula niku kanker, divonis 2 tahun mati. Semangat ora mikir napa-napa, begitu mau kemo, wong kemo niku lak biasane rambutnya rontok, nggih to? Bojo kula sakderenge rontok mung digunduli dhewe. Artinya apa? Rambutnya hilang dia berpikir bukan karena kanker, tapi mergo niat gundul. Niku semangat. Melon jenengan gak kenang lo kru ijit seneng delok wong ayu tak? Oh seneng, jas nomor si iji ya tak? Kaget aku ngomong setruk niku kulo semangat bro. Alhamdulillah setelah 2 tahun istri saya divonis mati, saat niki malah istri saya sehat walafiat. Mergo semangat hidup. Bojo kula niku nganti kula tambake teng Malaysia. Saya bilang sama istri saya, "Beb." Sik. Apri nyeluk bojone apa biasane? Mbok. Mbok. Alah. Ora romantis belas iki lho. Duwe bojo ayu-ayu malah mbok iki lho, pri-pri. Lah Mbak Eli nyeluk Apri apa? Ndut, gendut. Kudune maloke ndut lek, wong gendut manuke cilik. Kula keng mangkat teng Malaysia. Kula kandha kali bojo kula. Niatmu ning Malaysia ora usah kemoterapi, niate ora usah berobat. Niate napa, Bah? Menikmati hidup. Kowe blonjo wae ning Malaysia. Akhire bojo kula mangkat teng Malaysia tak wenehi ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Ternyata yang bisa mengalahkan rasa sakit itu satu Pak, semangat hidup. Jadilah orang yang bisa mencari uang dan menikmati uang. Contoh menikmati uang itu kenapa? Kados Pak Apri dalu menika. Ini dalam rangka menikmati uang, gawe pengajian nyenengke wong sak menembane. Tepuk tangan untuk Pak Apri. Itu menikmati. Kaya kula niku pinter golek duit dan saya pinter menikmati hidup. Mula napa teng pundi-pundi kula nggawa duit kula dom-dom duit. Sekarang saya menikmati. Kalau nyuwun sewu, menikmati itu bukan berarti kita tumpuk-tumpuk sendiri. Contoh, Bu, tawene contoh. Kula niku lak seneng nganggo barang apik. Soale kula ngaji kali kanca-kanca artis selebritis, saya enggak mau dihina hanya gara-gara penampilan saya. Kok saya beli barang mahal? Niku kok kula tuku barang rego 100 juta. Minimal sedekah kula 20 juta. Lho, gobloke awake dhewe niku lak cerita sedekah mesti mbok kula nyuwun. Kuwi goblok. Kudune lak ana wong cerita sedekah niku karo ndonga, muga-muga aku termasuk golongan wong sing iso sedekah. Lah gobloke awake dhewe ben ana wong dom-dom mbok kula didumi.
maka selamanya derajatmu hanya akan menjadi orang yang menerima, tidak bisa memberi. Kulo mbiyen dikandani bapak kulo, "Le, lono wong dom-dom ning pondokmu, ning sekolahmu. Siapa yang pengen tak kasih sesuatu, kowe ra kena ngacung." Dadi mbiyen nyuwun sewu, kulo teng kelas niku kan kulo juara kelas terus. Ini saya mau ngasih hadiah, yang mau silakan angkat tangan. Saya enggak pernah angkat tangan. Karena mentalitas saya itu pemberi bukan penerima. Ngono pri gagah. Mencari uang, menikmati uang. Golek duit sing akeh ning ramok tokoke gelang kabeh. Sing ngarep langsung iya iya Pak. Yo bapak iki malah jawab, "Yo kalau-kalau nggih mangku purel barang, Gus, cangkeme iki lho." Pak siapa namine? Haryono. Haryono semangat, Har. Setruk bisa dikalahkan. Gagah. Engko rampung mangku purel. Ning purle dirabi dhisik. Bojomu ndi, Har? Oh kae wis ndi bojone mangku bojone wae rasa mangku purel. Bojone sing pundi? Sing sabar yo, sabar. Ndi bojo karo Haryanto. Eh? Haryono. Haryono ki rasa mau onek-onekke, insyaallah mati dhewe. Muga-muga Haryono panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati Haryono urip dhewe. Amin. Semangat, Har. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini kok nggih. Termasuk Mas Apri, Mas. Ngene iki mok niati dalam rangka menikmati uang. Mulai aku iki suweneng dom-dom bocah-bocah yatim tak celuki ning pondokku, tak ajak mangan bareng-bareng beleke wedhus. Dan saya tidak pernah menganggap mereka anak yatim. Bahasa kula napa? Kaya kula wingi poso ngumpulke cah 3000 anak yatim. Bahasa saya bukan berbuka dengan anak yatim, apalagi santunan anak yatim, ora. Tapi bahasa kula napa, Bu? Buka bersama sahabat kecil Gus Miftah. Tak undangke Deni Caknan, tak undangke Daru Darboy, tak undangke artis. Niku kula seneng. Soale napa? Yo, menikmati uang. Kuwi yang ini. Ya kala-kala ngundang dangdutan ngono. Iki candangdut iki. Oh, iki ketoke jilbaban yo mergo pengajian, lah ora yo udah abang. Mergo ning panggung pengajian karo aku, lah ora yo telung somi. Paling ya buka titik jas. Ayo Mbak, menghibur Mas Haryono. Aku tak medang dhisik kowe nyanyi. Haryono kowe njuk lagu apa, Har? Janda dalam kolam. Plepek-plepek modar rondone. Alhamdulillah. Ini Mbak Edi sawer, Mbak Edi sawer. Penyenang TV sawer. Sawer. Saya nyawer mewakili Haryono. Ini sawer, sawer. Kok duitku hilang? Oke, oke. Rene, sawer, duit anyar. Geser didik bro, geser didik, nggih ledeke iki lho. Wo sering jilbaban, ora copot-copot. Aku enggak nafsu. Tapi kan aku batin. Kok perutnya penuh lemak. Cocote, kok Gus Miftah nyawari fasih cangkemmu iki lho ngawur. Santet meteng kowe. Nah. Wis, engko dhisik lungo meneh. Sak lagu njaluk akeh. Ya, ana minggat. Kowe rondo kowe. Rondo. Oh. Oh enten, bojomu toh, alah-alah, kuyo ngaku-ngaku, cah merongos ngaku-ngaku.
Sing sunat rene tak kei duit. Rene. Kok melakukan jika hekeh ini? Sini, Akbar, duduk sini bar. Duduk sini. Aku nyileh mige. Mik, kamu duduk sini, sayang, duduk. Manomu jika lorok apa? Sunatnya kapan? Kudune sunatnya yang jeporo. Mesti bentuknya apik, ukir-ukiran. Mas Akbar umurnya berapa? Untuk kamu sayang. 12. Cita-citanya pengen jadi apa, Bar? Tentara, polisi, copet. Apa? Pengen jadi apa? Pengen jadi apa? Terusne bapak. Eh? Terusne bapak. Oh, terusne bapak. Bapakmu apa usahane? Bakul sapi. Oh, bakul sapi. Iki berarti bapakmu ki ngundang aku pengajian malam hari ini kuwi badhi Idul Adha turah tak kandhani. Oh, bapakmu belantik sapi. Kowe pengin kaya bapakmu belantik ngono. Nah ya. Eh? Oh, jagal. Pantesan biyen berarti Eli gelem mergo dijagal dhisik karo abri. Yo, kowe sunat tak kei siji. Loro. Telu, papat, limo, pitu, enam, pitulungannya aja nganti dijaluk mbokmu. Duitnya cah cilik lah sih nyimpen mbok ini mesti hilang tak kandani. Panik, ini kini wae kayak duit minggat. Anakmu kawin banget loh, aku pengen kayak bapak jagal, wah jangan deh ini. Ya, aku salah ngomong sudah dijagal karo Apri cangkem gue. Nah, ada walimah yang disebabkan karena akikoh. Itu namanya bukan walimatul akikoh. Tapi nopo? Walimatul hars. Itu walimah yang diakibatkan karena akikoh. Jenengan sing duwe anak orang diakikoi, ndang diakikoi. Terutama Anda yang sudah mampu. Karena al-waladu murtahinun bi'akikotihi. Anak itu tergadaikan dengan akikohnya. Sing digadaikan apa nih? Dungane. Jadi lawang tuanin duit-duit, anaknya mboten diakikoi. Anaknya dungane ku rabakal dungane ditompo karo wong tuane. Kudu ditebus kalawan akikoh. Ada walimah yang disebabkan karena khitan, kaya Akbar iki. Namine napa? Walimatul i'dzar. Napa, Bu? Walimatul i'dzar. Nah, persoalannya adalah membahagiakan anak itu tidak hanya sekedar mengkhitankan, tapi ada tanggung jawab yang lebih besar daripada hanya sekedar mengkhitankan. Mila nyuwun sewu Mas Apri. Orang tua itu pasti punya keinginan menjadi orang tua yang sukses. Tidak hanya menjadi pribadi yang sukses, tetapi menjadi bapak yang sukses atas anaknya, menjadi ibu yang sukses atas anaknya. Sak sukses-suksese wong tua mesti ndonga muga-muga anake luweh sukses, termasuk bakul es. Kuyo mesti anaknya pengen sukses. Milola jenengan pengen sukses, belajarlah dari bakul es. Cepat atau lambat mesti cair. Es tehmu baginen tak bayari. Es tehmu dibagi tak bayar. Didum-dum. Es tehmu dumen. Orang kakean cerewet didom, engko tak bayar, tak jaluke duwe apri. Es teh. Halo, sini sayang. Oh, kamu minta uang juga kayak kakakmu. Kersane Bu, lak sing pencilaan apri baru masalah.
Lah anake ra apa-apa. Ngopo kok anake pencilaan? Mergo mbiyen Apri karo Eli gawe ya pencilaan. Iya. Yeah. Piro STI kuwi? Eh? Oh sawai, wong Jawa gila omong sawai malah memedasi toh. Senyata kayak 1000. Bati. Nah. Kurang ra? Ngomong kurang gebuk cangkemmu. Kuwi kudune 1000 sak pesak akuane kuwi. Oh, kurang rasa aku aneh. Oh, yo, karo kiai ngenyang. Mbok yo ditambahi lho, Pak. Nyo tambahi 40.000 dibagi aku aneh. Aku njaluk sisi sing adem. Lho, langsung laris. Berarti wong sak mono mbane mo ra tuku ki ra kok ora ngelak mergo ra duwe dhuwit. Aku mbayari yo enteng karo Apri wis ditransfer kok. Oke. Oh, kuwi yo ngelak to. Anakmu ngelak pri-pri. Nyo, Dik. Pakai anggur cah cilik. Ya, ini. Mbaknya pilih anggur apa apel? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi kamu harusnya milih apel. Kenapa? Karena cewek suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. Yeah. Masya dek. Cuaks. Nah ibu bapak rahimakumullah. Ada tanggung jawab yang lebih besar. Ketika kita diperintahkan untuk berdoa. Rabbana hablana min azwajina. Wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Untuk mencetak generasi yang hebat, syarat yang pertama, Apri, Eli dan Bapak Ibu, jangan pernah kamu nafkahi anakmu dengan nafkah yang tidak halal. Enten cerita. Ono imam namine Imam Syafi'i. Rikala nom-nomane tau ngaji karo Kiai Wake. Imam Syafi'i sambat karo Kiai Wake. Sakautu ila waqi'in su'akhifdi. Saya sambat kepada Kiai Wake. Pak Kiai, kenapa saya itu kok susah menghafal? Fa'arsadani ila tarkil ma'asi. Maka Kiai Wake memberikan petunjuk kepadaku untuk meninggalkan kemaksiatan. Fa akhbaroni bi annal ilma nurun. Kiai Wake memberikan kabar kepadaku bahwa ilmu itu bercahaya. Wa nurullah la yuhdalil asi. Dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang-orang yang bermaksiat. Nyuwun sewu. Kok anake awake dhewe niki nyuwun sewu dedel apa akeh masalah? Jangan hanya salahkan anaknya. Tapi yang perlu diintrospeksi juga orang tuanya. Mila Pak polisi, Pak tentara, nafkahi anake sing halal. Tenan iki, aku lo ngomong karo kanca-kancaku lantas kaya, Pak. Kan aku kiai ini, Pak, Pak Kakor lantas. Aja nganti anakmu mok biayai uripe kelawan duit sempritan ning lampu merah aku ngomong. Aja. Mergo sayangku karo polisi. Polisi saniki wis apik meneh, indeks prestasine kepercayaan masyarakat sudah 75%.
Kemarin Pak, zaman banyak kasus sampai 25%. Sekarang sudah 75%. Ini polisi luar biasa. Kudu dijogo, tepuk tangan untuk polisi. Jangan sampai dirusak lagi. Sing rusak citra polisi niku sinten? Satu, polisi Cilukba. Lampu merah menggok ngeng marah-marah. Mian. Kuwi Pak Karyanto, anak buahmu tiko wetak ndase ngono kuwi. Ngeget-ngegeti wae. Aku tahu we. Aku ki numpak motor. Kesusu ning Jakarta yo nggo helm. Karo salah satu pejabat kanca kula niki, jenenge Pak Imam. Wong niku lak menggok lampu merah, itu lak ada beberapa kemungkinan. Nggih, Pak. Satu, turn left, go ahead. Belok kiri, jalan terus. Iki ben awakmu paham undang-undang lalu lintas. Betul? Ada yang belok kiri, jalan terus. Atau belok kiri, ikuti lampu. Atau yang ketiga, berhenti total. Lah kula maca tulisane, turn left, go ahead. Belok kiri, jalan terus. Moro-moro mak bedunduk, Pak. Iya. Aku mbahatin dancuk saiki aku. Kau waget aku. Loh, saat ini nyuwun sewu. Nilang uang, nilang masyarakat. Ini kue enten undang-undangnya mboten Pak Karyanto. Oh no. Kudu menehi rambu-rambu. Sebentar depan akan ada tilang minimal 10 meter. Berapa saat ini? 50 meter. Niku ana carane ora kok golek, golek. Sehingga nyuwun sewu, citra polisi yang sudah sangat bagus kadang-kadang rusak hanya gara-gara polisi cilukba. Polisi sing modal sempritan. Mbok mesake kanca-kanca polisi sing Papua, Brimob, sing perang melawan OKB. Mosok sing ning kono nyekel senjata? Kalah makmur kalau sing nyekel sempritan. Kula niku lak mbelani polisi, Pak. Tenanan. Karena menurut saya bagaimanapun polisi itu penting. Jajal jenengan bayangke, ning geger sebulan rano polisi blas. Apa yang terjadi? Perawane oke sing meteng. Sapa sing metengi? Ngomong Haryono tak ajar kowe. Semangat, Har. Masuk ya Haryo. Wes di nadari Har. Haryono mari satruke ngundang pengajian Gus Miftah. Amin. Mari Har. Lara kuat bayar nganggo BPJS Har, BPJS. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi kadang-kadang apa? Anak kita itu rusak mergo nafkahe wong tuwa sing mboten halal. Mila diwulang yo ora mlebu, dididik yo angel. Ini tidak semata-mata salahnya anak. Mila cara Kanjeng Nabi didik anak sing apik itu bahkan dimulai sejak sebelum menikah. Bukan hanya ketika bayi niku lahir. Mila diwene syarat, Bu. Tungkihul mar'ah li arba'in. Perempuan itu dinikahi karena empat hal. Li jamaliha karena cantiknya, boleh. Awake dhewe ngrabi didelok fisike niku yo angsal. Aku pengen rabi kaya modele kaya Gus Miftah. Wuh. Modale ana modele mlebu. Lah, Apri modale ana modele ora mlebu. Angsal mawon. Aku pengen rabi karo bocah wedok sing modele SDSB. Semok depan, semok belakang. Entuk. Aku pengen sing pecel lele, perempuan model cewek lemu-lemu, ora apa-apa. Angsal mawon. Lah si Haryono senengane sing STNK, setengah tuwa ning kewer-kewer. Aman-aman. Li Jamalia, mergo gantenge, mergo ayune angsal. Tapi itu bukan patokan utama. Li Jamalia siji, nomor loro. Napa? Wali hasabiha, mergo anak turune sapa? Entuk. Nomor telu. Wali maliha, mergo bondone entuk. Aku pengen rabi karo anake wong kaya, mergo sugih entuk.
Aku pengen rabi anak tunggal, tapi itu bukan sebuah prioritas. Delalah kulo rabi, bojo kulo anak tunggal, tunggale papat. Tapi nopo sing paling penting, walidiniha. Nikahilah karena agamanya. Fatfar bidadidin taribat yadaka. Pilihlah karena faktor agama, kamu beruntung. Saring kata, mbokne ayu tapi anake pekok, mergo mbokne ayu tapi uteke ora ono. Mila nyuwun sewu, ono istilah inner beauty. Cantik luar dalam. Maka kula sering matur kali mbak-mbak, cantiknya wajahmu hanya akan menemanimu sampai tanah, tapi cantiknya wajahmu, tapi cantiknya akhlakmu akan menemanimu sampai jannah. Mila sulang golek bojo kowe bar. Kowe duwe cita-cita saiki, sesuk aku pengajian rabi, pengajian aku ngundang Gus Miftah meneh, ngono bar. Mbayare nganggo teletong sapi ngono. Nggih rabuk cangkem kowe. Nah, pertanyaannya adalah kenapa kok harus agama standarnya dan? Sederhana saja kok. Karena besok kita mendidik anak kita dengan standar agama. Milo, bar. Gue sok iso mondok, bapakmu sugih duwe duit. Lah mau dadi jagal sapi, kowe ora perlu sekolah membelih sapi iso. Apa bapakmu tau mbelih? Lah paling mung cangkeme ngongkon. Heh, kono belih. Kono brodote diumbahi dhewe. Ora mungkin bapakmu ngodel-ngodel brodote dhewe, ora mungkin. Lah, kowe melo mondok. Kowe lak dadi ning pondok, sesuk dadi tukang jagal sing soleh. Amin. Kok kowe gelem mondok dadi polisi, polisi sing soleh. Amin. Enten polisi sing soleh kathah. Kula ning Jakarta Mabes Polri duwe kanca soleh. Irwasum Mabes Polri bintang 3. Komjen Ahmad Doviri. Santri polisi top. Ahmad Doviri maca kitab kuning saged. Top nih. Napa enten tentara sing soleh? Kata santri dadi tentara Gatot Nurmantio. Niku mbiyen sering teng pondok kula. Top. Kula ning Jakarta niku Pak Dudung, Pak Kasat yo pinter ngaji. Ayo. Dadi camat iso ngaji, selamat. Mbah camate kene. Skuru tekone telat. Amate langsung bisik-bisik karo kaposeke. Kiyaine bajingan iki. Mila dawuh napa? May yuridillah bi khairon yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dikehendaki kebaikan atasnya oleh Allah, maka dibaikkan agamanya. Mila nyuwun sewu ibu-ibu. Ayo didik anak sing apik kuwi dimulai dari pemilihan calon menantu. Awakmu sing jomblo-jomblo, Fatihai calon bojomu le, Nduk. Untuk calon suamiku, Al-Fatihah, jos. Sing lanang yo ngono, untuk calon istriku, siapa saja dia ya Allah, Al-Fatihah apik. Apri matehai bojone, muga-muga bojoku salehah, Al-Fatihah apik. Eli mocone Apri, muga-muga Apri perute kempes, Al-Fatihah. Langsung malaikate bengok, mustahil, mustahil. Kula niku mbiyen sadereng rabi, Pak. Calon bojo kula men kula Fatihah. Kagem calon bojo kula Al-Fatihah. Fatihah niku mandi Mas Apri. Kuwi arep mbleh sapi, sapimu Fatihah kabeh, dagingnya berkah. Fatihah niku top. Ana kopi panas wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Ya, diselawati di Fatihai. Kagem semua anak kita Al-Fatihah. Alhamdulillah. Yo, selawati. Kowe pengen mondok lali? Mondok ya. Kowe dijagal mondok top kowe. Jenengmu Abang Akbar sapa mu? Akbar. Pratama. Akbar Pratama. Yonggi. Yongki Aprilianto. Aprilianto, kuwi sing gawe jeneng bapakmu apa mbokmu?
Aku yakin nak sing gawe jeneng Apri, orang ngerti artine mbok yakin aku. Aprilianto iki mergo lair bulan April. Nah, ya kuwi wong Jawa. Laire wage ya wagimen. Paing ya painem, ngono wis wong Jawa wis enak. Anake laire bulak wetone legi ya legimen. Apa meneh? Pon, ponimen. Alek. Apa kuwi? Alek. Wah, kat legi yo apik iki Alek. Oh, tanggoku lucu meneh. Tukang becak anake gawane rumah sakit, nyuwun bojone meh lairke gawane rumah sakit. Ning tengah dalan macet, lahir ning tengah dalan. Anake jenenge Muhammad Jonathan. Oh, mbrojol karena kemacetan. Anake jenenge Sukarlan. Asu nglekar ning dalan ngono. Ya Rasulullah. Ora-orane hebi bana. Dijawab, "Eh, penyanyi, ora modolan HP, HP-ne krose gaya." Dijawab sing banter. Kok iki wong ki dagang rantai entek iki didelok apa iki? Eh? Apa? Ndok, alah kolesterol, kolesterol aku. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad, Muhammad. Bareng-bareng. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad, Muhammad. Sono sing nemu sing ning kubur rasane lara ana bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan ana bojo rebutan warisan ya Rasulullah ya Habiballah. Pengajian urip pisan aja mung dolanan ayo sregep deres selawatan Ini Abdillah Muhammad, ini Abdillah.
bener. Ya Rasulullah. Oh, ya Rasul. Muhammad. Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak wene cerita. Lah wong tuwa niki apik. Cara ngrabekke anake apik, sing dipertimbangke karena faktor agama. Kuwi yo anake yo apik tenan. Tak wene cerita. Ana pemuda niku namine Mubarak. Mubarak niki bocah pinter, jujur tapi nganggur. Pinter, jujur tapi nganggur. Aku tak takon karo ibu-ibu isin duwe anak-anak ayu iki. Lah awakmu golek mantu pilih ndi? Siji pinter, jujur, nganggur utawa nomor loro? Goblok, pekok tapi duwe pekerjaan. Ayo kowe. Pinter, jujur, nganggur. Goblok, pekok, duwe pekerjaan. Kira-kira sing mau pilih sing pinter, jujur, nganggur utawa goblok, pekok, duwe pekerjaan. Mesti sing dipilih nopo? Pinter, jujur, tur duwe pekerjaan, sing takon sapa. Ora ana jawabane omok pilih. Lah kula mbiyen tipologi sing pundi? Pinter, jujur, nganggur. Kula ora nduwe pekerjaan, pas ngrabi bojo kula niku ora nduwe pekerjaan. Mila mbiyen nyuwun sewu, ada dissenting opinion. Ada perbedaan pendapat antara bapak dan ibu calon mertua saya. Bapak saya sing didelok agamaku langsung yes. Mbok mertua kula nganggo pertimbangan. Yo biasa, Pak. Sing kakean cerewet iki biasane wong wedok. Ciri-cirine biasane jilbabe coklat. Bu Camat. Endi Bu Camat? Oh, kayak Bu Camat. Kayak bojomu to, Mat? Aku tapi ning kene iki heran iki sing lanang welek-welek sing wedok ayu-ayu ya ana. Abri karo Eli ya ngono, Camat karo bojone ya ngono. Kuwi mbiyen sunate nang ndi, Mat? Ngono. Haryono bojone ya ayu. Moro sama kubur lehar. Nah. Sing jenenge Mubarak niki nyuwun sewu, bocah pinter. Nganggur. Golek pekerjaan. Begitu golek pekerjaan, ketemu karo juragan kebun anggur. Matur, Pak, kalau lagi golek pekerjaan, ada enggak pekerjaan untuk saya? Mila nyuwun saya, bocah-bocah banjir ini istimewa. Le. Mila lah ada polisi, tentara kok ngomong kali kula, Gus, kula tentara polisi gajinya titik. Deloken banser gila. Orang duwe gaji belas, Pak dan Ramil. Lu tenan gila. Lah pengajian ning omah kaya diundang perorangan ini mulya mangane kopen rokoke kopen. Jajal lah sing ngundang pengajian muslimat. Bas, pahit, pahit ngono guys. Iya ta le, rokoke lali wis. Segone tempelan wis. Tapi nyatane banjir iki makmur lho. Ya payu rabi, ya bojone iso meteng. Bersyukur kira le. Anake papat ya iso mondok kabeh. Lah banser anake akeh iki lumrah le. Soale apa? Ora nduwe pekerjaane pas-pasan, gajine titik, ora iso mangku purel, ning omah pekerjaane mung kelon karo bojone. Mila bojone metang-metang. Mila nggih, lah kula kan jamaah kula polisi sak ndayak to Pak, mesak Indonesia lah. Niki lah Pak Karyanto pangkate ya AKP, Ajun Komisaris Polisi. Lah Gus Miftah sak dhuwure AKBP. Aku kiyainya Bapak Polisi. Ngopo kowe? Ngopo kowe?
Gus, gajine mung didik delokan bancer. Gaji iki senajan tok titik, tapi lak berkah insyaallah nyukupi. Kathah kok ora berkah ora bakal cukup. Nyatane bancer. Mau takoni Gus, bancer TNI polisi hebat pundi bancer? Buktine apa? Polisi karo TNI SK-ne kathah mlebu bank dinggo utang. Bancer SK-ne ra ono sing mlebu bank, ora. Soale napa? Ora kok bancer ra pengen utang mergo SK-ne bancer ora payu. Mila sesuk Gus minta mlebu surga sing ngawal bocah-bocah bancer. Mergo bancer tugase survei lokasi. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo bancer. Begitu surgane siap kiai ini mlebu bancere metu meneh. Mila kanca-kanca patwal polisi sing awal kula tak kandhani, wis sabar melu patwal kiai. Nggih, Mbah. Muga-muga kowe melu patwal kiai melu nganti swarganipun Allah. Amin. Ngono, Mbah. Mubarak niki akhire matur. Pak, kula wong nganggur. Kula pengin kerja kalian jenengan. Angsal napa mboten? Kali juragane ditampa. Ya wis, kowe melu aku kerja. Didadekke napa? Didadekke penjaga kebun anggur. Wis kono jogoren kebun anggur iku. Perintah kula napa, Pak? Jaga kebun anggur. Setelah 5 tahun ditinggal kali juragane, juragane moro. Dawuh kali Mubarak. He Mubarak, golek aku golekno anggur sing rasane manis. Mubarak kemeringet, bingung. Mlayu ngalor ngidul golek anggur dipetik. Diatur ke juragane. Monggo juragan didahar anggure, nggih. Dijawab karo juragane. Mubarak. Kowe ning kene kerja pirang tahun? Gangsal tahun. Mosok kerja 5 tahun ora iso bedoke anggur sing manis karo anggur sing kecut. Iki sing mokke aku anggur kecut Barok. Akhire Barok lunga meneh. Asem ana isine. Ya kecut tenan iki. Mubarak metik anggur melih, Pak. Monggo juragan iki sing manis. Akhire dicipi meneh karo si Mubarak. Aku ora tegel semakili cangkemmu wae. Begitu dipangan, ternyata anggure kecut. Akhire juragane nesu karo si Mubarak. Barok, kowe iki kerja pirang 5 tahun karo aku mosok ora iso bedake anggur sing kecut karo anggur sing manis. Gek kerjamu ki apa? Dijawab kalih Mubarak sing wonge jujur nih wong. Nyuwun sewu juragan, jenengan dawuh kula kapureh njogo kebun anggur, mboten kapureh icip-icip anggur. Dadi 5 tahun kerja ning kebun anggur, belas ra tau ngicipi anggur. Jajal karyawan jagale si Apri. Ngiris daging ya ana sing mlebu sak, sing mlebu kardus snack, gawa mulih daginge. Akhirnya napa? Juragane terkejut dengan kejujuran seorang Mubarak. Kowe tenan, Rok. Ora tahu mangan anggur. Mboten nate juragan. Wong dawuhe jenengan niku nunggu kebun anggur, mboten icip-icip anggur. Ngerti kejujurane Mubarak. Juragane niki curhat. Sesuk mara meneh. Ketoke cah apik, aku pengin curhat. Barok, aku ki duwe anak ayu. Iki cangkeme ngopo to cang jero iki? Woi, cangkemmu kuwi lho. Santet cangkemmu gue ngapok lho engko. Akhire napa? Juragane matur ngeten. Lak juragan mboten matur ya dawuh. Rok, aku ki anak ayu. Aku ki bingung. Lah napa juragan? Kabeh wong pengen ngerabi anakku. Padahal anakku ayu jujur, ora tau metu saka omah. Menurutmu anakku tak rabeke karo sapa? Lah Barok nyuwun sewu, Mubarak niku nganggo dalil sing kula waca niku wau. Yang harus dicari adalah tidak hanya tampannya, tidak hanya kayanya, tidak hanya nasabnya. Tapi pilihlah calon menantu karena agamanya. Juragane langsung matur ngendikan ngeten. Barok, ya wis.
anakku tak rabeke karo awakmu. Langsung barok, what? Aku terkenyut. Penjaga kebun anggur akhirnya dirabeke karo anake juragan anggur. Mergo jujur. Anda tahu, pernikahan Mubarok dengan anaknya juragan anggur menghasilkan anak yang alim, alamah, kiai besar, namanya siapa? Abdullah bin Mubarok. Ilawan nyuwun sewu, mbak-mbak lak golek bojo sing apik. Aja mok delok saiki numpak mobile apa. Kok ana bocah nom numpak mobil apik, mesti mobile bapake. Betul? Sing jawab betul kayak mesti cah lanang kere gitu. Saiki coba pinggi mbak-mbak subuh makan ning masjid, mau lirik nduk iki cah lanang kok gelem subuhan ning masjid. Wah, iki pantes dipek dadi imamku. Ning persoalane sing gelem subuhan ning masjid kuwi biasane sing tuwa-tuwa meh mati, mati. Kaya simbah iki. Ya mbah ya. Sing nom-nom jarang. Apa meneh bocah nom kok gelem dadi tukang adzan ning masjid subuhan? Kamu jangan salah. Muadzin itu bisa jadi idola. Contohnya siapa? Bilal bin Rabah. Itu jadi idola di zaman Nabi mergo tukang adzan. Ning nyatane ning geger kuwi sing gelem adzan ning salat subuh sing tuwa-tuwa. Sing nom-nom micek kabeh. Sing adzan ya kaya simbah-simbah amau angmang. Asik kelingan pujiane wong tuwa-tuwa cara Gus Miftah pripun niku? Astagfirullahal ngatim. Astagfirullahal ngatim. Innallaha ghafurur rahim. Ya kelasnya simbah-simbah ngoten iki. Namine Mbah sinten, Mbah? Namine Mbah sinten? Mbah Mukhtar. Sopo kasih pujian? Mukhtar. Ya Allah Gusti, inyong nyuwun ngapura. Sekadai dosa inyong lan dosane bapak biyung inyong. Wis tukang adzan ning masjid kuwi le. Bojomu sok ayu, mangkat masjid. Wong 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 ngono. Astagfir. Ora menarik blas. Oke, golongane cah YouTuber kayak ditangkap kayak mesake kayak bagi kono. Nangkape pinter mantan copet kok. Bu Mubarok, coba jenengan praktekke dalam keseharian. Umpamane tonggone mantu jenengan kon rewang. Awake dhewe mboten. Mubarok 5 tahun nunggu kebon anggur, ora cicip-cicip anggur. Jajal eli gawe sunatan, masak-masak ning dapur. Sing duwe hajat rung mangan, sing rewang wis warek tak kandhani. Gawani mulih barang ada. Icip-icip kok rong piring iki kok ngene. Apa dirinya sering lho, Pak? Ngene apa mboten? Ini masalah. Gawe lemper sing di omah rong mangan, sing gawe sing mbungkuse wis warek. Maka kalau generasi kita biasa-biasa saja ya lumrah nen. Mbiyen iku bapak kula ngomong ngaten kali kula. Dawuh, Le. Kowe dadi wong sing hati-hati ya, Le. Dawuh, Mbah. Kowe iki lak mangan ning restoran, jikok lawuh. Jiko sing paling cilik. Lho, kok ngoten, Mbah? Kok oleh?
Bapak kula wonten niku, Pak. Saking ati-atine. Gara-garane napa? Aku luwih seneng kowe mangan rumangsa kurang daripada kowe mangan berlebih-lebihan. Kula sakniki mboten, Bu. Kula sakniki lek mlebu restoran kuwabe tak tuku. Soale kula ngerti, penderek-penderek kuna ku teng jerabing ngenteni turan kula. Loh, ndi sing melu aku sapa iki? Ndi penderek-penderek ku iki. Lah, rupa-rupa codot niki lah wis. Pokoke lak kula niku teng restoran, kula kuwabe tak tuku. Soale sing ngenteni turan kula niku kathah. Siji. Apa kene? Iki ngaji, Cuk. Ngono lho. Malah yakul. Yakul ki mesti gambaran susumu. Susu kadaluarsa yang difragmentasi. Ya. Yeah! Ana wong ngaji malah yakul. Mbah Mukhtar tukang adzan tak sangoni lah. Karena saya yakin Mbah Mukhtar ini orang baik, maka saya berwasiat, tolong Mbah Mukhtar jangan dikubur sebelum mati. Iki mau kok dadi mbahas yakul iki mau tahan. Dadi kula niku datang restoran, Pak. Biyen niku kula mangan dhewe, mesti njikut lawuh sing paling titik, sing paling cilik. Itu kebiasaan untuk hati-hati. Ning sakniki mboten kabeh kula borong. Lah kabeh kula borong itu dua hal. Siji, kula niku pernah duwe pengalaman ra penak. Zaman kula manggon masjid kula dadi cah kere, kula tau diajak ditraktir wong tua mangan teng Gunung Kidul sego abang. Sing traktir kula niku nyekel pupu didahar niku. Lah kula melu-melu arep njekok pupu digetak kalih kanca kula. Aja, kowe mangan tempe wae. Ya Allah. Kula niku sejak niku duwe cita-cita. Aku sesuk lak dadi wong sugih ra kena kaya ngono. Mosok sing traktir mangane pupu, sing ditraktir kon nguntal tempe. Kula niku luwara ati kasane kelingan. Mila sakniki lak kula teng restoran kuwabeh tak tuku. Nggih menghilangkan rasa sakit hati saya. Mila penderek kula niku lemu-lemu. Lho, soalnya napa? Lah kaya kula niku sedina poso, sedina mboten. Kaya sadrenge kula sowan Pak Apri niku, kula nembe buka. Mergo kula wau poso. Siang wau kula ngaji teng Bruno wau kula poso. Nek ngendi mau? Ah, mojo porno ngene lho, mojo porno. Lek mojo porno to? Opor porno. Lah penderek kula niku nyuwun sewu. Wis ora kenal poso, sedina ngaji ping 5 cangkemmu ya mangan ping 5 ngono. Setiap transit mangan. Apa meneh penderek kula jenenge Fonda. Walah cangkeme parah niku mangan ngono cangkeme. Iki lho. Nah. Lara mangan mung merengut ya cangkeme niku. Lah saya sendiri sudah pada tahap mengurangi makanan. Mila napa kula kala sregep poso. Kulo poso, sesuk ora poso, sesuke ora poso meneh. Dadi mbok kula sedina ngaji ping 4 tetep poso. Poso Dawud niku lho. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Dawud. Lah ternyata napa? Untuk mencetak orang baik niku anak sing apik, niku kedah tirakat. Kula takon kali Mbak Eli, si Akbar iki wetone dina napa? Paing napa? Kemis paing. Bu Eli minimal setiap Kamis paing anakmu poso nih. Syukur-syukur setiap dino Kamis kowe poso. Nggih poso ni anake. Kok adine Rebo, setiap Rebo mau pasani. Anake telu ya telu dipasani kok. Anake limo ya poso terus kok arep temen, gitu loh. Pitung dine poso terus goblok, gitu loh. Kula niku nyuwun sewu, niat kula poso niku napa? Lah bojo kula niku ajak setiap wetone anak-anak kula takon poso. Anak kula ana sing minggu legi, ana sing minggu paing. Kula niku minggu paing. Bojo kula poso. Lah kula dhewe poso niate napa? Siji. Kula niku niat poso, muga-muga anakku, santriku, jamaahku, semua orang sing pernah melu ngaji karo aku, muga-muga pikantuk kamulyane, termasuk tiyang geger kabeh.
niku mawon. Kok kula rajin poso mergo niku, Pak. Soale napa? Lah wong biyen niku kakehan penyakit mergo kurang mangan, wong sakniki kebak penyakit mergo kakehan mangan. Mito-milo wetenge gedhe kaya arep jaga sapi mangan, rampung jagal mangan. Bareng resiki telek sapi mangan. Pri rungokno pri? Jaga kesehatanmu. Kowe mati bojomu ngrebutan wong tak kandhani. Gas matamu gas ya. Iki lho, wis dititeni karo bocah-bocah codot ya tak kandhani. Umurmu berapa beri? Oh, 36 raine tua banget toh. Mergo kakean mangan. Ja, saiki didelok Gus Miftah 42 sesuk Agustus. Tempo iki April 36. Ayo, raine tua sapa? Apri. Wetenge gedhe kowe, Pri, berarti manuke gedhe aku. Sepil matamu sepil. Sepil, sepil. Nyepil nak aku je, yes, Mbah Mukhtar. Beuh. Ora bahaya ta. Dadi apike Abdullah bin Mubarak niku wau karena sumbang sih Mubarak rajin tirakat. Sampai njogo kebun anggur rawani ijep-ijep anggur. Lah kebiasaan-kebiasaan kecil ini kubuk tolong dibiasakan. Jangan pernah memberikan nafkah yang tidak halal. Tolong dijogo tenan. Lah ora apik tenan aja diweneke. Kula nduwe kebiasaan nggih Pak Polisi nggih, kanca-kanca kula niki. Kula niku lek dikeki dhuwit wong ning dalan, apa kanca kula pejabat sing kula ragu dengan kehalalannya. Itu tidak pernah saya bawa pulang, Pak. Mung entek tak dum-dum ning dalan. Sedekake teng panti asuhan. Kula iki ndelalah kanca kula jenderal niku kathah. Meh kabeh niku tau menehi kula dhuwit jenderal-jenderal niku. Sing belas kula ora tau mangan dhuwit dhuwite sambo. Wallah, kula bola-bali diundang pengajian teng Kadipropam. Belas kula ora tau gelem mangkat. Untung Pak, kula belas ora tau disangoni karo sambo. Mila Pak Pakaryanto pangkatmu cilik ora apa-apa sing penting selamat. Daripada bintang 2 vonis mati. Ora bahaya wong urat wedi kukis mati kok. Mila Bapak Ibu, yo dandani anake. Muga-muga akbar saadi-adine anak kula panjenengan kami kabeh diangkat derajate mergo tirakate wong tuane. Amin. Ibuke ngoten niku anake diajak ngaji. Wis bener niku. Senajan karo turu-turu jenengan lulus selawati. Kaya ngoten iki wis difatihai. Mengke teko omah gledheke Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, muga-muga anakku soleh Al-Fatihah. Muga-muga rezekine apik Al-Fatihah, derajate mulya Al-Fatihah. Mandi pri akbar cekel silai. Kowe ngono kok Eli bojomu cangkeme cerewet turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Al-Fatihah. Kok mau Fatihah Eli tetep cerewet tambahi Yasin dan tahlilnya. Kowe ngono kowe pengen rabi meneh Eli Fatihah. Moga-moga Eli gelem diwayuh Al-Fatihah. Eli yo pinter nganti apri wayuh ketok manuke Al-Fatihah. Donga supaya anake saleh diwaca bareng-bareng Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Minta sama Allah supaya kita menjadi orang-orang yang ditakdir oleh Allah untuk mendirikan sholat termasuk untuk anak, istri, dan cucu-cucu kita. Amin Allahumma, amin.
sudah jam setengah satu. Aku ki ngaji dari jam 8 lho, Cok. Jam 10 lho iki. Ndonga bareng-bareng muga-muga pinaringan derajat anak-anak ingkang saleh-salehah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil Qur'an, min ahli dzikri war riyadhah, min ahlil ibadati wa ahlil khair, wala taj'alna wa iyyahu min ali syarri wa dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Walhamdulillahirabbil alamin. Pak Apri dan Bu Eli, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.